Tinggal hitungan hari lagi, tahun 2020 akan segera berakhir. Tidak ada satupun yang tahu bagaimana keadaan zaman di tahun 2021 mendatang. Seperti halnya tahun 2020 yang masih menyimpan misteri. Ternyata ramalan serta prediksi dari orang terdahulu mengenai tahun ganjil ini sudah pernah disampaikan. Percaya atau tidak, ternyata banyak yang telah terbukti. Ramalan Prabu Jayabaya menyebutkan tahun 2021 atau zaman Kala Suroto, dan sehabis itu ganti zaman yang dalam ramalan misteri tahun 2020 perlahan sudah terpecahkan. Bencana, wabah, serta kejadian besar yang berdampak bagi kehidupan umat manusia. Lantas, seperti apakah prediksi serta ramalan yang akan terjadi di tahun 2021? Akankah lebih mengerikan dibanding tahun 2020? Mari kita mulai dengan ramalan Prabu Jayabaya. Dalam ramalan Jangka Jayabaya yang diramalkan oleh Prabu Jayabaya yang bergelar Sri Maharaja Sri Warmeswara Madusudana Wataranindita Parakrama Digyaya Tungga Dewanama Jayabaya Lancana. Ramalan tiga terakhir yakni zaman Kalisegoro, artinya zaman air yang lamanya kurang lebih 700 tahun. Suryo mulai periode Pakubuwono keempat hingga Kiamat Kubro. Kala Segoro atau periode penghabisan dari Trikala adalah gambaran Indonesia saat ini. Dan semua sudah dijelaskan oleh Prabu Jayabaya dalam kitab-kitab kuno yang masih menggunakan huruf kawi. Zaman Kala Segoro ini dibagi menjadi Sabto Maloko atau 7 zaman yang periodisasinya masing-masing 100 tahun. Yang pertama adalah zaman Kolojonggo yang berarti zaman kembang gadung. Dari zaman ini, orang hanya mementingkan dirinya sendiri, egois, yakni dimulai dari Raja Hadiwijaya atau Joko Tingkiri hingga penembahan Senopati dari tahun Surya 1401 sampai 1500. Kedua, zaman Kolosakti atau zaman kuasa. Di zaman ini orang berebut kekuasaan. Mulai dari Sinuhun Sedo Krapyak hingga Amangkurat ketiga, yaitu di tahun Surya 1501 sampai 1600. Ketiga, zaman Kalijodo yang berarti zaman unggul, di mana di tanah Jawa banyak orang unggul di antara yang lainnya dan banyak orang gila hormat. Mulai Raja Amangkurat keempat di Kartosuro hingga Sultan Pakubuwono keempat di Surakarta, yaitu tahun Surya 1601 sampai 1700. Keempat, zaman Kalabendu atau zaman sengsara dan angkara murka, di mana banyak orang Jawa lupa akan Jawa-Jawanya dan banyak orang menderita. Periodisasi dini dimulai dari Pakubuwono keempat, yakni tahun Suryo 1701 sampai 1800. Kelima, zaman Kolosubo, zaman Zukarya, di mana di tanah Jawa banyak orang bersukacita dan hidup berbahagia, mulai dari Raja Harugucokro ke-1 sampai ke-3, yaitu mulai tahun 1801 sampai 1900. Keenam, zaman Kawasumbaga, yaitu yang artinya zaman tersohor, di mana banyak orang Jawa yang mengejar ilmu pengetahuan. memperluas pelajaran dan mengutamakan kepandaian. Banyak tokoh-tokoh pergerakan yang lahir dan membuktikan diri di awal abad ke-19. Periodisasi ini dimulai dari tahun Suryo 1901 sampai 2000. Ketujuh, zaman Kolo Suroto yang berarti zaman halus, di mana di tanah Jawa banyak orang yang manis budi dan lemah lembut yang dimulai pada tahun Suryo 2001 sampai 2100. Dan sehabis itu ganti zaman yang dalam ramalan jangka Jayabaya bakal disebut akan menemui kiamat kubro. Lantas, apakah yang dimaksud dengan kiamat kubro ini? Adalah penghabisan kiamat yang sebenarnya hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tahu? Sebab kematian, rezeki, jodoh, dan kiamat adalah rahasia Allah. Sri Aji Joyoboyo disebut memiliki ratusan ramalan soal masa depan di Nusantara. Dia meramal Nusantara dari masa runtuhnya Kerajaan Kediri hingga sekarang. Di antara ratusan itu ada 8 ramalan yang sering dikaitkan dengan peristiwa di tanah air. Kedelapan ramalan tersebut adalah Murcaning Noyo Genggong Sabdo Palon, Semut Ireng Anak-anak Sapi, Kebo Nyabrang Kali, Kejajah Saumur Jagung Karo Wong Cebol, Pitik Tarung Sak Kandang, Kodok Ijo Ongkang-ongkang, Tikus Piti Anoto Baris, dan Reinkarnasi Noyo Genggong Sabdo Palon. Munculnya kepercayaan akan ramalan Joyoboyo berasal dari kebiasaan masyarakat Jawa yang sering menghubungkan sesuatu peristiwa dengan ucapan para pujangga pendahulu alias otak-atik gatok. Alih-alih dikenal sebagai seorang raja yang memimpin kerajaan Kediri pada periode 1135 sampai 1157 Masehi. Bagi masyarakat Jawa, Prabu Jayabaya justru lebih masyhur sebagai peramal ulung. Banyak hal telah diramalkannya perihal masa depan bumi Jawa, baik tertulis dalam serat maupun secara tutur yang diwariskan turun-temurun. Ternyata hampir semua ramalan Jayabaya dianggap akurat di tahun 2021 mendatang. Berikut beberapa ramalan Prabu Jayabaya yang terkemuka dan tersohor di Nusantara. Besok yen wis ana kereta tanpa jaran. Kelak, jika sudah ada kereta tanpa kuda, yang dimaksud adalah kereta api. Tanah Jawa, kalungan besi. Tanah Jawa berkalung besi, maksudnya rel kereta api yang melingkar atau membentang di seluruh tanah Jawa. Prau mlaku ing dhuwur awang-awang. Kapal yang berjalan di udara, maksudnya adalah kapal terbang atau pesawat. Kali ilang kedume. Sungai mengering, maksudnya hilangnya sumber mata air karena eksploitasi dan masifnya pembangunan. Lebih gampang diartikan munculnya gedung-gedung yang tinggi. Pasar ilang kumandange. Pasar jadi sepi, maksudnya transaksi jual beli sudah beralih ke mall atau supermarket, bahkan melalui online. Iku tandane yen tekane jaman Jayabaya wis cedhak. Tandanya zaman Jayabaya sudah kian dekat. Bumi saya suwe saya mengkerat. Bumi semakin lama semakin mengerut. Sekilan bumi dipajeki. Sejengkal tanah dikenai pajak. Jaran doyan mangan sambel, kuda suka makan sambal. Wong wadon nganggo pakaian lanang. Orang perempuan berpakaian lelaki. Iku tandane yen wong kang bakal nemoni wolak-walik zaman. Itu pertanda orang akan mengalami zaman berbolak kembali. Akeh janji ora ditepati. Banyak janji tidak ditepati. Akeh wong wani nglanggar sumpah dhewe. Banyak orang berani melanggar sumpah sendiri. Manungso podo seneng nyolah. Orang-orang saling melempar kesalahan. Ora ngendahe hukum yang widi. Tak peduli akan hukum yang widi. Orang jahat diangkat-angkat, yang jahat dijunjung-junjung. Barang suci dibenci, yang suci justru dibenci. Akeh manungso mengutamake duit. Banyak orang yang hanya mementingkan uang. Lali kamanungsan, lupa jati kemanusiaan. Lali kabecikan, lupa hikmah kebaikan. Lali sana, lali kadang, lupa sana, lupa saudara. Akeh bopo lali anak, banyak ayah lupa anak. Akeh anak wani nglawan ibu, banyak anak berani melawan ibu. Nantang bopo, menantang ayah. Sedulur podo cidro, saudara dan saudara saling khianat. Keluarga podo curiga, keluarga saling curiga. Konco dadi mungsuh, kawan menjadi lawan. Akeh manungso lali asale, banyak orang lupa asal-usulnya. Hukuman ratu ora adil, hukuman raja atau presiden tidak adil. Akeh pangkat sing jahat lan ganjil, banyak pejabat jahat dan ganjil. Akeh kelakuan sing ganjil, banyak ulah tabiat ganjil. Wong apik-apik podo kepencil, orang yang baik justru tersisih. Akeh wong nyambut gawe apik-apik podo kroso isin, banyak orang yang kerja halal justru merasa malu. Luwih utama ngapusi, lebih mengutamakan menipu. Wegah nyambut gawe, malas untuk bekerja. Kepengen urip mewah, ingin hidup mewah. Ngumbar nafsu angkara murka, gedheake duraka. Melepas nafsu angkara murka, memupuk durhaka. Wong bener tenger-tenger, orang yang benar termangu-mangu. Wong salah bungah, orang yang salah gembira ria. Wong apik ditampik-tampik, orang yang baik ditolak ditampik atau dipingpong. Wong jahat munggah pangkat, orang yang jahat naik pangkat. Wong agung kasinggung, orang yang mulia dilecehkan. Wong ala kapuja, orang yang jahat dipuji-puji. Wong wadon ilang kawirangane, perempuan hilang malu. Wong lanang ilang kaprawirane, laki-laki hilang kepemimpinan. Akeh wong lanang ora duwe bojo, banyak laki-laki tak mau beristri. Akeh wong wadon ora setya marang bojone, banyak perempuan ingkar pada suami. Akeh ibu padha ngedol anake, banyak ibu menjual anak. Akeh wong wadon ngedol awake, banyak perempuan menjual diri. Akeh wong ijol bebojo, banyak orang yang ganti-ganti pasangan. Wong wadon nunggang jaran, perempuan menunggang kuda. Wong lanang linggih plangki, laki-laki naik tandu. Rondo seuang loro, dua janda seharga seuang. Prawan seogo limo, lima prawan lima picis. Dudo pincang laku 9 uang. Dudo pincang laku 9 uang. Akeh wong ngedol ngilmu, banyak orang yang berdagang ilmu. Akeh wong ngaku-ngaku, banyak orang yang mengaku diri. Jobone putih jerone dadu, di luar putih di dalam jingga. Ngakune suci, nanging sucine palsu. Mengaku suci, tapi palsu belaka. Akeh bujuk, akeh lucu, banyak tipu banyak muslihat. Akeh udan salah mongso, banyak hujan salah musim. Akeh perawan tua, banyak perawan tua. Akeh rondo nglairake anak, banyak janda melahirkan bayi. Akeh jabang bayi lahir goleki bapake, banyak anak lahir mencari bapaknya. Agama akeh sing nantang, agama banyak ditentang. Pri kamanungsan soyo ilang, pri kemanusiaan semakin hilang. Omah suci dibenci, rumah suci dijauhi. Omah ala soyo dipuja, rumah maksiat makin dipuja. Wong wadon lacur ing ngendi-ngendi, perempuan lacur di mana-mana. Akeh laknat, banyak kutukan, akeh pengkhianat, banyak pengkhianat. Anak mangan bapak, anak makan bapak, sedulur mangan sedulur, saudara makan saudara. Konco dadi mungsuh, kawan menjadi lawan, guru disatru, guru dimusuhi. Tonggo podo curiga, tetangga saling curiga. Kono kene saya angkara murka. Angkara murka semakin menjadi-jadi. Sing weruh kebubahan, barang siapa tahu terkena beban. Sing ora weruh ketutup, sedang yang tidak tahu disalahkan. Besok yen ana peperangan, kelak jika terjadi perang, teko saka wetan, kulon, kidul lan lor, datang dari timur, barat, selatan dan utara. Akeh wong becik saya sengsara, banyak orang baik makin sengsara. Wong jahat saya seneng, sedang yang jahat makin bahagia. Wektu iku akeh dandang dionake kontol. Ketika itu burung gagak dibilang bangau. Wong salah dianggap benar, orang yang salah dipandang benar. Pengkhianat nikmat, pengkhianat nikmat. Durjana saya sempurna, durjana semakin sempurna. Wong jahat munggah pangkat, orang jahat naik pangkat. Wong lugu kebelenggu, orang yang lugu dibelenggu. Wong mulya dikunjara, orang yang mulia dipenjara. Sing curang garang, yang curang berkuasa. Sing jujur kojur, yang jujur sengsara. Pedagang akeh sing kepelarang, pedagang banyak yang tenggelam. Wong main akeh sing dadi, pejudi makin banyak merajalela. Akeh barang haram, banyak barang haram. Akeh anak haram, banyak anak haram. Wong wadon ngelamar wong lanang, perempuan melamar laki-laki. Wong lanang ngasorake derajate dhewe, laki-laki memperhina derajat sendiri. Akeh barang-barang mlebu luang, banyak barang-barang terbuang. Akeh wong kaliren lan wundo, banyak orang lapar dan telanjang. Wong tuku nglenik sing dodol, pembeli membujuk penjual. Sing dodol akal-okol, sing penjual bermain siasat. Wong golek pangan kaya gabah diinteri, mencari rezeki ibarat gabah ditampi. Sing kebat kliwat yang tangkas lepas, sing telah sambat yang terlanjur menggerutu. Sing gede kesasar yang besar tersasar, sing cilik kepleset yang kecil terpleset, sing anggak ketunggak yang congak terbentur. Sing wedi mati, yang takut mati, sing nekat berkat, yang nekat mendapat berkat. Sing jerih ketindih, yang hati kecil tertindih. Sing ngawur makmur, yang ngawur makmur. Sing ngati-ngati ngerintih, yang berhati-hati merintih. Sing ngedan keduman, yang main gila menerima bagian. Sing waras nggagas, yang sehat pikiran berpikir. Wong tani ditaleni, orang yang bertani diikat. Wong dora uro-uro, orang yang berbohong berdendang. Ratu ora netepi janji, musto panguasane. Ratu ingkar janji, hilang wibawanya. Bupati dadi rakyat, pegawai tinggi menjadi rakyat, wong cilik dadi priyayi, rakyat kecil jadi priyayi. Sing mendele dadi gede, yang curang jadi besar, sing jujur kocur, yang jujur celaka. Akeh omah ing dhuwur jaran, banyak rumah di punggung kuda. Wong mangan wong, orang makan sesama. Anak lali bapak, anak lalu lupa bapak. Wong tua lali tuane, orang tua lupa ketuaan mereka. Pedagang adol barang yang laris, jualan pedagang semakin laris. Bandane saya ludes, namun harta mereka semakin habis. Akeh wong mati kaliren ing sisi pangan. Banyak orang yang mati kelapar di samping makanan. Akeh wong nyekel bondo nanging uripe sengsara. Orang banyak berharta tapi hidup sengsara. Sing edan bisa dandan, yang gila bisa bersolek. Sing bengkong bisa ngalang gedong, sing bengkong membangun mahligai. Wong waras lan adil uripe ngerantes lan kepencil. Yang waras dan adil hidup merana dan tersisih. Ono peperangan ing jero, terjadi peperangan di dalam. Timbul amarga para pangkat akeh sing padha salah paham. Terjadi karena para pembesar banyak salah paham. Durjana saya ngumbara-wara. Kejahatan makin merajalela. Pejabat pejahat saya tambah, pejahat makin bertambah. Wong apik sengsara, yang baik makin sengsara. Akeh wong mati jalaran saka peperangan. Banyak orang yang mati karena perang, kebingungan lan kobongan, karena bingung dan kebakaran. Wong bener saya tenger-tenger, yang benar semakin tertekan. Wong salah saya bungah, sing salah makin sorak-sorai. Akeh bondo musno, karuan lungane, harta hilang entah kemana. Akeh pangkat lan derajat padha minggat ora karuan sabaene. Banyak pangkat dan derajat lenyap entah mengapa. Akeh barang-barang haram, akeh bocah haram. Banyak barang haram, banyak anak haram. Bejane sing lali, bejane sing eling, beruntung masih lupa, beruntung masih sadar. Nanging sauntung-untunge sing lali, tapi betapapun beruntungnya si lupa, sing isih untung sing waspada, masih lebih beruntung sing waspada. Angkara murka saya ndadi, angkara murka semakin menjadi. Kene-kene saya bingung, di sana sini makin bingung. Pedagang akeh alangane, pedagang banyak rintangannya. Akeh buruh nantang juragan, banyak buruh melawan majikan. Juragan dadi umpan, majikan menjadi umpan. Sing suarane seru oleh pengaruh, yang bersuara tinggi mendapat pengaruh. Wong pinter dipingar-ingar, si pandai direcoki. Wong ala diujo, si jahat dimanjakan. Wong ngerti mangan ati, orang yang mengerti makan hati. Bondo dadi memolo, harta benda menjadi penyakit. Pangkat dadi pemikat, pangkat menjadi pemukau. Sing sawenang-wenang rumangsa menang, yang sewenang-wenang merasa menang. Sing ngalah rumangsa kabeh salah, yang mengalah merasa serba salah. Ana bupati saka wong sing asor imane, ada raja berasal dari orang beriman rendah. Patihe kepala judi, maha menteri benggol judi. Wong sing atine suci dibenci, yang berhati suci dibenci. Wong sing jahat lan pinter jilat saya derajat, yang jahat dan pandai menjilat makin berkuasa. Pemerasan saya ndodro, pemerasan rajalela. Maling lungguh wetenge gendut, pencuri duduk berperut gendut. Pitik anggrem sak dhuwure pikulan, ayam mengeram di atas pikulan. Maling wani nantang sing duwe omah, pencuri menantang si empunya rumah. Begal padha dugal, penyamun semakin kurang ajar. Rampok padha keplak-keplok, perampok semakin bersorak-sorai. Wong momong mitnah sing dimong, si pengasuh menfitnah yang diasuh. Wong jaga nyolong sing dijaga, si penjaga mencuri yang dijaga. Wong jamin jaluk dijamin, si penjamin minta dijamin. Akeh wong mendem donga, banyak orang-orang yang mabuk doa. Kono kene rebutan unggul, di mana-mana berebut menang. Angkara murka ngombro-ombro, angkara murka menjadi-jadi. Agama ditentang, agama ditentang. Akeh wong angkara murka. Banyak orang yang angkara murka. Gedheake duraka, membesar-besarkan durhaka. Hukum agama dilanggar, hukum agama dilanggar. Pri kemanusiaan diiles-iles, pri kemanusiaan diinjak-injak. Kasusilan ditinggal, tata susila diabaikan. Akeh wong edan, jahat lan kelangan akal budi. Banyak orang gila, jahat dan hilang budi. Wong cilik akeh sing kepencil, rakyat kecil banyak tersingkir. Amarga dadi korban sing jahat sing jajil, karena menjadi korban yang jahat dan yang laknat. Banjur ana ratu duwe pengaruh lan duwe prajurit. Lalu datang raja berpengaruh dan berprajurit. Lan duwe prajurit dan berprajurit. Negarane ambana saprawalon, lebar negeri seperdelapan dunia. Tukang mangan suap saya ndadra, pemakan suap semakin merajalela. Wong jahat ditampa, orang jahat diterima. Wong suci dibenci, orang suci dibenci. Timah dianggap perak, timah dianggap perak. Emas diarani tembaga, emas dibilang tembaga. Dandang dikandake kontol, gagak disebut bangga. Wong desa sentosa, orang berdosa sentosa. Wong cilik disalahke, rakyat jelata dipersalahkan. Wong nganggur kesungkur, si penganggur tersungkur. Wong sregep kerungkep, sing tekun terjerembab. Wong celengit kesengit, orang busuk hati dibenci. Wong sregep kerungkep, si tekun terjerembab. Buruh mangluh, buruh menangis. Wong sugih krasa wedi, orang kaya ketakutan. Wong wedi dadi priyayi, orang takut jadi priyayi. Senengane wong jahat, berbahagialah yang jahat. Susah wong cilik, bersusahlah rakyat kecil. Akeh wong wong tinapa, banyak orang saling tuduh. Tindakake manungsa saya kuciwa, ulah manusia semakin tercela. Ratu karo ratu padha rembukan negara endi sing dipilih lan disenengi. Para raja berunding negeri mana yang dipilih dan disukai. Wong Jawa kari separo, orang Jawa tinggal setengah. Londo Cina kari sejuta, belanja Cina tinggal sepasang. Akeh wong ijir, akeh wong cetil. Banyak orang kikil, banyak orang pelit atau bakhil. Sing eman ora keduman, si hemat tidak mendapat bagian. Sing keduman ora eman, yang mendapat bagian tidak berhemat. Akeh wong bambung, banyak orang berulah dungu. Akeh wong linglung, banyak orang linglung. Selot-selot besok wala-wale zaman teko, lambat laun datanglah kelak-kelik terbaliknya zaman. Itulah tadi ramalan lengkap Prabu Jayabaya yang secara tidak langsung telah menggambarkan keadaan zaman saat ini. Semoga dengan adanya ramalan ini kita bisa lebih berhati-hati dan mendekatkan diri kepada Allah Tuhan Yang Maha Esa.